Jenggereng neh, guys. Diudani. Duh. Mendina abang iki. Mendina ngundoh. ATM-e cilik-cilikan, duh. Ngundoh pokoknya. Aman ngatiman pokoknya. Tuh. Biur. Ana sing lagek ijo, ana sing lagek ndadi-ndadine bering lho. Iki gedene sak wong-wong malah lho. Gedene sak mene. Aras neh lho. Ana tomat sak wit mbar-mbaran ya kok apik guys lho. Nek mbar-mbaran wis tanpa dipupuk, tanpa apa lho. Apik ngene. Loh, kawasan kene iki lagek ape ndadi-ndadine iki. Soal rego wis rasah diopeni kok, sementing ice rawuh wis. Mbek apik. Hah? Ayo wis. Kawasan kene iki lagek ndadi-ndadine pokoke. Woi. Lho. Nek isih oleh udan iki isih dawa umure. Lho. Mlenok-mlenoke ngene kok lho. Iki mbok sing model piye iki? Rego Lombok 100.000 budal kaji tenan kok ngono. Munggah mono tapi ya. Nah, ini jenisnya gerundel iki. Gerundel. Unduhannya gampang. Lho. Oh. Sing bah dadi bule ya tetep awoh. Gelem neh iki. Wis ana neh jelek gelem mentil. Lho. Campur 3 jenis tanaman